kurang gede sithik ya. Biasanya kurang gede, Mak. Ini jelas horek lagi. Mbah Pur. Baik Bang Rong. Seru. Kemarin yang kota lautan, Mas. Cek seru. Ini kok jadi anu bahan kali biasane iya toh. Kalau Tuh. Oh, wis kaget. Tak kira lali. Nyuwun sewu nggih. Masyarakat Ponorogo ingkang sonten menika kumpul di Monumen Sampung. Sugeng kula katur dumateng para sesepuh adi sepuh sekecamatan Sampung. Nggih. Ya Pak Lurah, ya Pak Camat, masih urung teko sing penting insyaallah krungu. Lha iki sone pundi yang ngalah-ngalahane konser besar. Ngoten nggih, sugeng kula katur dumateng para tokoh-tokoh sesepuh. Regol Wengker. Mana suaramu? Regol Wengker. Regol Wengker. Regol Wengker. Yuk. Yuk, tepuk tangan sih kanggo Regol Wengker. Kula niki dikundang ning mensos jarene Mbah Pur saiki tenggelam di telan bumi. Alhamdulillah dina iki, jam iki, detik iki tutup tahun 2025 tetap megah di bawah Monumen Riok Ponorogo. Niki sak derenge kula critani. Nyapo kok kudu enek monumen ning Sampung. Sampung menika sakurunge enek Ponorogo. Tahun 2016 niku wis bergema. Dadi karo Ponorogo mawon tuwek Sampung. Lek sampean delok critane lho ning jaman Medang lho, kerajaan Medang. Nggih, sampeyan nek ngerti Prabu Klana Sewandana kuwi sapa? Prabu Klana Sewandana ki darani Klana ki wong sing berlana. Jenenge sapa ora nek sing roh. Asal usule malah wonge sakurunge tapa ning pager ukir, Mas. Piye jare? Golek pengen genah takone juru kuncine. Nggih. Niku akhire teng mriku digembleng dijajar karo Empu Barada. Lho, niku wah harus jaman iki jaman kala bundu. Nek ngomongne Sampung niku enten melih crita. Kula didhawuhi kaliyan almarhum Yang Kasmi Gunapati ingkang kula anggep guru sejati kula. Napa? Sing dipendhem ning Sampung dadi watu putih sing iso dadi sandang pangane wong Sampung niku asale saka sirahe Prabu Dewata Cengkar. Ngeri ta? Nggih. Merga Prabu Dewata Cengkar niku panganane menungso. Sakwise dipun sampurnakaken dening Adisaka pengen nebus dosane, besok sirahku pendemen neng pucuk ing Gunung kono ben iso tak nggo nebus dosaku karo wong wilayah wong kene. Akhirnya dipendem teng mriki delalah niku sing dikongkon niku wonge bindeng Pak jarene Mbak Guru Sejati ya. Wonge bindeng ditakoki wis kok pendhem apa urung? Disauri Sampung. Sampung karepe sampun mergone bindeng dadine Sampung. Niki crita ki ora sakok percaya, sing penting sampean tak kira. Ora butuh dipercaya nggih ta?
Lah nyapa kok dipendem niki dadi sandang pangane dadi watu putih kang bisa ngayomi lan nguripi sederek sampung. Ning lek warga sampung kene iki ora gelem bersatu, ora gelem menyadari, insyaallah niku mungkin ya malah membleki sampean dhewe. Mergo waktu niku atos barang iki panas. Nggih. Sedulur-sedulur sampung, masyarakat sampung, monggo nyawiji kaya dene nyawijining reog regol wonten. Nyapa kok regol wonten nyawiji? Supaya panjenengan sami saged nyawiji ing rasa tunggus ing batin nganti sak laku-lakune. Lho, ora marem iki wis lho sampun. Teng mriki tokoh-tokoh sing teng mriki setuwa ya mawon. Sak kecamatan Sampung, ya RT ini sak lurah-lurahe teko ora iki. Lurah Sampung ngene ora iki. Dele, ya ora apa-apa muga-muga paring sehat rezeki semoga. Nggih, sedaya masyarakat Sampung niku teng mriki monumen iki dikelola sing sareng supaya dadi panguripane masyarakat Sampung mriki. Nggih, mugi-mugi panjenengan tansah dipun paringi kuat, dipun paringi sing berkah, iso manfaat wong Sampung tak dongakne sugih kabeh. Sugih iman, sugih sabar, sugih ilmu, ya sugih bondo donya. Niku enten, niku mengke sing nata niku sedulur kula. Niku napa paguyabane napa kae, Pak? Mas Morogo. Nggih. Sedulur-sedulur paguyuban Mas Morogo, sedaya kemawon niku enten sing ahli kreator niku jenenge Mas Marno. Niku nggih kanca kula. No Marno nek ora wi. Duh, acara gelem ngerti aku iki ana. Mas Marno, bola-bola ditata supaya Sampung kene calone dadi kota keduane Ponorogo niki Sampung mriki sampeyan tepuk tangan. Saestu niku. Niku enten Mbah Dongkol. Mbah Dongkol, monggo dulur-dulur kanca-kanca dikumpakne enten Mbah Jarno. Nggih, enten melih niku kanca-kanca Mas Iwuk niku. Mas Iwuk niku wonge gondrong kan. Wo. Ya raimu karo baronganke ganteng kae lho. Lah sing didelok kae ora awakmu nek. Nah, monggo bersatu. Pripun Mas Iwuk setuju bersatu? Ditata sing bareng. Nggih, aja sampai salah paham. Terutama sedulur-sedulur reog seniman ing Kecamatan Sampung kudu bener-bener nyawiji. Regol wengker lawanane reog manggone ning pucuk Gunung Gamping Sampung. Insyaallah dadi barometere kanggo tetengere apa reog wis dadi warisan dunia tak benda milik Indonesia. Ditengerai karo monumen reog ing Bukit Sampung. Tepuk tangan. Ayo, Eka diwiwiti, dadak Mas. Penari dadak kabeh madhepe ning monumen nggih. Aja sampe disalahpahami. Iki ora musyrik, ora sirik, kanggo menghargai, menghormati megahnya monumen reog. Nggih. Kita menghadap ke Sampung. Besok reog-reog sak donya yen urung tau main ning monumen Sampung masih dadi juara siji ping 10 kuwi urung diakui reog sing wis diakui dunia tak benda. Nggih kan? Setuju? Pokoke aku ora ngerti piye carane kanca-kanca sing golek sandang pangan ning Sampung kene reog kudu seminggu pisan kudu enek reogan ning monumen Sampung. Ngoten nggih? Niku wonten sing jenenge dolanan wahana. Niku nggone Mas Chandra. Niku Mas Chandra niku garwane asline ya wong Ponorogo. Mas dudu wong Sampung tapi wong Ponorogo ing Kelurahan Kepatian. Ponorogo Kota. Nggih. Niku diramekne supaya regeng. Ayo. Rada budur Mas basa kurang arep tok. Ditata sing apik. Kanggo teteger gumerlaping jagat bisa sumelak
mendung ing bumi Ponorogo. Kanggo tutup taun 2020 bisa kanggo panyirep yen nek Poncobaya yen ana ruwet rentenge bisa dadi pemadang ing jagat bumi Ponorogo. Rego Weger nyawi Bello, io cado rallo. Ora king jagat bumi kang agung, bumi kang adiluwe, bumi Ponorogo. Nyawijining rasa kang dumunung ana kiblat tuwa Allah luhuripun Muhammad Rasulipun kanthi kupet pepuntoning tekad linambaran sura ingkang suwuh kabrasta ing Karmastuti. Duh Gusti Kakang Agung, duh Gusti Kakang murlapang wasaning kodrat kang bisa gawe ayem tentreming bumi kang mulya, bumi Ponorogo. Kanthi jejeg keng monumen reok kanggo tunggaking budaya, budaya kang wis diakoni donya kanggo angsaning masyarakat Indonesia. Duh Gusti Kakang mulya kang wasaning rasa sak kabeh makhluk. Allah nyuwun katentreman kalimpahna ing bumi Ponorogo ing taun 2020 bisa minggat sak kabeh bebaya. Rahayu, rahayu, reok Ponorogo.
Yang kan kono ya. Nih, cantik lagi.